Oh, esuk-esuk wis ana sing ngontran-ontran. Awan jamu piye? Awan jamu dase aku ora kaya mbiyen. Mbiyen aku yayo-yayo. Saiki urip mung isine kuban, kubai. Buku sing ngombe yo asa-asa. Wis ra apa-apa. Wis dhewe, barang dhewe. Nek yo tetep tak lakoni. Lah kaya awak-awakmu kuwi rumah tangga, wong rasane rumah tangga yo. Ono sing nyokong percaya. Enggane sing dadakan bau kaya ngene iki yo barang dhewe ra ono sing nyokong. Tapi kan sangar ini, ono ceritane kok. Wayah ngene ya. Seneng, puas karo kerja keras awak. Saiki aku wis wegah arep urusan. Ngono-ngono kae. Buang-buang waktu. Fokus wae karo rampungi masalah iki. Bar golek rezeki. Ora wayahe ana rene. Anteng wae ning karo umbah-umbah yo ben karo asa-asa ben. Alah,